Lah iki aku sarapan karo bestek ya Bolo. Iki jek jam piro ki? Setengah 8. Tak sempetke sarapan sik nganggo bestek. Langsung tak icipi Bolo dalam nama Tuhan Yesus. Hmm, enak Bolo. Iki isiane ono kentang, ono ayam ya Bolo. Dadi bestek otentik, enak. Esuk-esuk ngene iki enake sarapane ya kaya ngene iki Bolo. Sederhana, murah meriah, tur enak. Ora perlu larang-larang jajan ning kafe, ora perlu larang-larang jajan ning restoran. Cukup masakan rumah ini iki wis gawe kita bahagia Bolo. Jas.